nyuwun ditampi sembah pangabakti putra panjenengan Indra Purnama Kanjeng kok menawa kula sawon kelawan sampeyan ingkang putra nyuwun dipun pangapura seageng-ageng Kantun Mas Rasib pos bandot minangkene sing ditembangi sareng Mame April Mame Marcel Mame Saroe geding Indra Permana kula dalem tak tampi sembah lan pangabaktine awakmu kelawan Kanjeng Ibu sebaliknya tampanana puja lan pangestune Kanjeng Ibu kelawan awakmu matur kesuwun Kanjeng Ibu doa lan restune panjenengan sing banget kula harapaken lan kula anti-anti siang kelawan dalu surung Mamaku Yadi minangkene sing ditembangi ibuku Mama Denis Papa Denis ibuku sing hormati Ibu bangga lawan awakmu sayang senajana saliramu wong lanang
Tapi saliramu berbakti kelawan wong tua. Nurut saujare perintah lan ucapan ini wong tua. Ibu bangga kelawan Indra Permana. Ibuku sareng Mama Saro minangkane sing ditembangi Mama Saro sareng Mama Denis Papa Denis. Ibuku sing hormati Estu ucapane panjenengan. Senajan kula dihargai lan dihormati ning kabeh rencang-rencang. Ananging ning batin kaula tetep kula kudu manut nurut hormat kelawan panjenengan sing dadi dharma wong tuwa. Mudah-mudahan darmane kula ingkang putra kelawan panjenengan wong tua kaula bisa diterima ya. Bener Kaju. Senajan kula dereng bisa saged gawe bahagia kelawan panjenengan. Ayah Dena Bunda Dena kan lebih gaul Bunda lebih gaul wong sing paling eman demek aja lo. Tapi aja ku bawati Ibu. Priwen sayang. Indra Permana duweni cita-cita setinggi langit. Bakal gawe bahagia marang Kanjeng Ibu. Bakal gawe seneng kelawan Kanjeng Rama. Sebab apa Bu? Rama pangkal derajat bagi dirine kula. Panjenengan merupakan salah sawijine anugerah bagi dirine kula. Syukur. Syukurnya uga nepon. Papa Panesa Ibu Panesa minangkane sing ditembangi Noksal sanokjian kacung askae Justru ning lebagian Indra Permana bisane ibu ngundang awakmu pengen obrolan setitik. Sing dimaksud kelawan ibu, saliramu kan wis mempak masa dewasa. Ibaratnya wis wayahe membina rumah tangga, wis wayahe duweni keluarga, supaya bisa urip bebarengan sinandingan karo pendamping hatine awakmu. Iling-iling mangken iling-iling Mama April Mama Elsengel bompong nih dunya. Kandahe mono-mono Ibu. Terus Senajan ning matane Kanjeng Ibu Indra Permana wis dewasa. Tapi kaya-kayane kula durung siap panggonang pisah kelawan sampean. loh kok bisa? Ya otomatis bakal wong rumah tangga kan duweni kehidupan masing-masing. Otomatis kula bakal membagi kasih sayangnya kula kelawan istrine kula kelawan Kanjeng Ibu. Konti bapak yang goreng kalau disangka-sangka Mama Esaro ibuku sing hormati. Bu, Iya sayang. bagian Indra Permana wis gede dhuwur. Jare sampean kabakal ngadeg ning lawang Jawi Sundul. Bener. Klambi tuku wulan mau wis ret. Iya. Celana tuku minggu mau wis cingkrang. Ananging ning lebagien Bu. Ya dudu sombong. Bocah wadon sing antri. Iya. Apa maning Indra Permana anake wong terpandang, anak seorang pejabat, Ya karuan. duweni kedudukan kang stabil ning masyarakat. Ya otomatis saja maning wong rangda, perawan, Iya. yang ubek-ubek. Tapi ning saat saking ki durung kepikir ning kula ki. Ya Durung. maukah
kula aku masih pengen bebarengan bae karo sampean. Tapi mekenen Kajung, mumpung anak kesempatan ning medang kamulan kan lagi luru mantu Gusti Prabu Surya Lesmana pengen pisan warisaken tahta kerajaan ana ning medang kamulan. Ya sareta kudu luru mantu, mulane semono tak ajukaken Indra Permana kongkon dadi mantune Gusti Prabu Surya Lesmana. Oh, enak bakal duwe dadi mantune wong sugih, apa maning seorang pemimpin, Cung. Kuen maning calon rabine anake raja. Anak seorang pimpinan. Bener? Otomatis gini Bu, lamun kula seumpama ka rumah tangga atau ka mantuning Gusti Prabu. Iya. Bisa kini karo sampean. Waduh, mending-mendingane rabine kula nek yemane kaya sampean. Lamunan beli bisa bedek. Ora. Iya. Lamun kasih sayange ora kaya kasih sayange Kanjeng Ibu kelawan Indra Permana. Kecewa kula Bu. Aja watir. Najan Kajeng Indra Permana besok rumah tangga, duweni keluarga, kasih sayangnya ibu beli bakal ilang, Cung. Bu, No. kon indane wong rumah tangga ku enak ta? Ah, ya enak nih kan. Sumpun merus. Pengen mangan ana sing betekaken. Iya. Pakaian kotor ana sing nyuciaken. Turu atis ana sing baturi. Palingan rama kamu musel-musel banding sampean bakal jagat hutan ya. Ya werwa dewek. Dadi wong rumah tangga ku enak. Iya. Wong rumah tangga ku bahagia. Kadang-kadang lo kadelengaken rumah tanggane batur ka Bu, Iya. tanggane sampean rumah tanggane awale baik. Iya. Manak-manakanane belaratan pada tukaran. Singaran kayak konon mah takdir lan jodoh saya. Konon ya. Sing penting dilakoni apa anane. Bu, Nun. rame. Rame ning jabak, Cung. Grembet cukup sinombi wong kandah. Kanda apa? Sing jabak mentuk sampai tekang ning jero omah. Iya. Ya ku tanggane sampean ku posinan pirang-pirang lagi ngadak nasapak kudu. Sing dikandakna ya laka maning. Putri ayu saking medang kamulan sing ana telu cantik-cantik. Kuno. Sing bakal digelaraken luru jodoh kanggo pendamping uripe. Tadi ngandakaken masalah perihal Iya. perjodohane anak seorang pimpinan di medang kamulan. Nang wong duwe rabiku enak. Apa maning bakal wis turu bareng. Turu bareng. Spesial kanggo majikan. Majikan ada siapa ya? Bapak Haji, iya. Bapak Haji yo. Mm-mm. Mumpung anak kesempatan. Iya. Singaran kesempatan jari wong pinter ngomong beli bisa Apa hadir sih? kedua kali. Ya. Kesempatan cuman hadir satu kali. Mumpung Bapak Haji lagi hajatan, Iya. mumpung Bapak Haji lagi degawe. Dewi Ramandala official. Kalau Siapa disebut jadi kan Kang Wanto. Iya. Kubu wong rumah tangga ku mengkono. Mekonon. Ya watir aku tukaran banyak ulama. Hari masalah tukar sikun kembang wong rumah tangga. Rama. Masya Allah. Aduh, kedelenge rupane pada sumringah bae. Ora weru wong tua malah kangelan memperjuangaken sirah ke jare dewek. Pripun si Rama? Kodingin kandane meneh Mangga Rama. nanjak kaya ning Gunung Jati. Nah iya kudu. Beradab. Wijedung tekaning waktu wis tinggal tekaning bangsa. Mana bene wis waktu ngene. Layung masane padang esuk. Katon wis kliwate
kloyonge senajan dilali-lali bibit salali dilalipur dikelipur mamaku jadi nambang lawas nama kelingan nambah lawas mama jinyong ibu aji nurnya ini nambah lawas nambah kelingan sing ditemangi mimiku dewek sareng mamaku mimiku kantun mamae saro mamae Denis papae Denis minang kene sing mirenggakeun sareng bapak tuane Delisa minang kene sing mirengakeun Mas Rasim minang ka bos bandot dewek Bunda Wayas Mama Iren minang kene sing muara amke dewe kantun mame April mame Marcel minang kene sing rengakeun Ibu Epanesa Bapak Epanesa aja lok digawe lakon mamaku mimiku masih menghormati Rayi kaula Nyai Gending uga cungin kera permana Kula Rama harapan ra mampu sira iki supaya dadi wong seneng wong mewah kin Rama oleh kabar bagus pripun Kula Rama tentu re ibu nira wis ngrungu lawan kejadian kin sing ana ning Medang Kamulan Jore dewek ngeramak kekengelan lagi memperjuangkan sira supaya kepilih. Bahkan dudu anak Rama bae sing diajukan. Anak pejabat agung sing pada weruh pada diajukaken. Soke dadi calon mantu. Ning keraton iki lagi pilih mantu. Suwun Rama. Wawunya kula boten mangertos apa sing diucapaken marang Kanjeng Ibu. Tapi setelah panjenengan upai penjelasan, Indra Permana ngertos tujuannya panjenengan. Ingkang putra banget ngucapaken matur kesuwun dumateng panjenengan Rama. Atas segala daya lan upayane panjenengan, pamikiran sing sekadosa kula sing dadi putra mudah-mudahan angsal kebahagiaan benjang nempuh kelawan kahuripan kesuwun. Tunggat jatuh dengan pesanan nyandang asing yang apa ketengah rumah sawurung agak ciri manga sawandenya kang lebih kau bunda lebih kau minang kene sing ditembangi ayah denok bunda denok sing paling emak Indra
London. Kabeh wong tua urip ning alam dunia berharap anaknya bahagia. Mulane Kanjeng Ibu kelawan ramamu ora kurang-kurang kanggo dedongan. Memuja karo Kang Maha Kuasa, memuji karo Kang Maha Suci, supaya awakmu bisa nemu derajat kang dhuwur. Bisa gawe bahagia kelawan wong tua. Lamun to iya sampai tekang kelaksana saliramu ketepung jodoh kelawan putri Medang Kamulan. Bahagia atine ibu, Cuk. Ya moga-moga kepilih bae, Cuk. Iya Bapak. Sebab hasil sidang nalika kuwan. Apa dasarnya Gusti Prabu milih mati? Pripun kuno Rama? Sewise sepeninggali permaisuri Ratu Dewi Lasmi, sehingga Gusti Prabu kan wis tua umure. Iya benar. Anaknya wadon-wadon kabeh. Pengen sumeren. Nanging beli bisa soke dipasrahkan dengan anak wadon. Oh, konon ya Bapak. Mulane soke pada dua sesandingan ya. kabeh. Oke. Bahkan dudu mantu mengko sing kepilih dadi raja. Siapa? Putune. Oh, Tonton Bapak tuan rumah Mama Zio, Ibu Aja Nuryani, Mas pengantin sing ditembangi, Mas Rapi Kanok Cintami, Minakane sing hormati, Mamai April, Mamai Marsen, sampun sungguh lembung. Konon. Berarti ning pedang kamulyan